prima situace. A tot runtut tansah reruntungan. Eng sarino datan kenggang sarambung lamun adoh caketing lah iya toh, nek tak sawang iki lho. Nek ngarep diwalik rambut. Lah nek mburi diwalik opo iki nggo aku? Jan. Rambut mburi, Pak. Klambi biru laut, nek turu sak bobok sak selimut dah kaya opo? Mawut, Pak. Ya manut ya. Mawut. Caketing. Yen cedak tansah mulat sido asih tuhun pindo miming lan